Halo dulur, ojo lali subscribe ben Altari sregep upload animasi. Karo notifikasi mbah dan ora ketinggalan pesan ke pacare. Iki uduwe aja. Bejo kena karma. Anak-anak, mulai sesuk adewe libur sekolah yo. Mau entuk edaran teko sekolah. Libur 2 minggu. Nyapa bu, kok libur? Mergo Lah, seraya anak virus kok jo. Makanya toh, lah anak berita kuwi diwasno. Aja pangah turu wae. Iya toh bu? iya bener Siti. Mergo adewe nuruti apa sing diomongne pemerintah. Lan virus iki yo berbahaya. Oh, ngono toh. Prei wis teko, prei wis teko. Hore, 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 hore. Delikno tas lan bukumu. Lalekno masalahmu. Prei wis teko, prei wis teko. Atiku gembira. Yeay. Siapa ya sing ngirim pesen aku? Hah? Temenan ya iki? Apa ngene iki to sing diarani